Oh. Cok cok wong padu kuwi mau ngedohke rezeki. Yen pengen rezekine gedhe, sayangilah istri. Nah, mediane wong usil tenan iki. Lah kok sing dikendangi ora kene malah jaranane kono. Terima kasih matur nuwun. Suaraku yen kepenak iso dadi dhuwit. Wah iya. Sing iso dadi dhuwit ki mau mergo saka temen kawan pangudi. Ya matur nuwun. Ya. Sing lereke, Mbak. Tulis. Ya, Mbak tulis. Temen mayun. Yo, Cok, seperti itu. Selamat pagi, Nduk. Selamat pagi. Ya, oke. Biyen petok aku awake wiwing. Saiki bludos saya. Berusaha menggemboskan sajanya. Ndak apa-apa. Anu melok senam, Nduk. Senam. Senam. Senam sendiri. Heeh, janji sono sikilmu delen dhuwur. Mulak apa kuwi jenenge? Oh, dan saya sisep. Ditang-tang ning ngono, Pak. Heeh. Ning aja nganti rowong. Ngaturke lagu napa, Nduk? Mumpung nek campur sarine, Nduk. Mumpung ada campur sarinya. Oke. Dipun paringi Puspitanala, Pak. Puspitanala. Ya, oke. Oke, yuk Puspitanala. Ya. Ya. Berkah barokah. Kamu bareng. Halo,